iki ngaos kitab Minahusaniyah risalahipun Syekh Abdul Wahab Asy'ari, terinspirasi saking gurunipun, yakni mbah gurunipun siatose Simbah Ibrahim Al-Madbuli. Liridallah wa lihusuli maqasidina wa buluhi amalina wa istijabati adiyatina wa hufrani dunubina wa mahwi sayyatina wa shifaina sihatina wa afiatina salamatina fi dunyana wa ukrana wa nidhami umurina ulatina sajina talamit ilmidatina ashabina wa lihadrati nabil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jami'il anbiya wal mursalin ulil azmi minhum malaikatillah awliya wa syuhada salihin ya Allah jami'i mu'alifi kutubina masyikina kuliman ajazana wa khususan simbah ki jazuli ya radiyah jazuli ki hamim jazuli ki munif jazuli ki mahfud sirat amwati akaribina suharina amwati umahatina amwati ikhwatina amwati mutahariji ma'hadina amwati hadihil karyah amwatil muslimin wal muslimat aina makanu al-fatiha Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma ighfir li walidayya wa lil mu'minina. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li walidayya wa lil mu'minina wa li jami'il muslimina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله نفعنا به وبعلومه في الدارين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض التوبة وحرم الإصرار الحمد تابس كابي بوجي كل الله كاكماني الله الذي فرض كان ماجباكي الله التوبة إن بالي مارين الله wa harrama lan ngaramake Allah al-israra ing netepi dosa wa asyhadu lan nakseni ingsun an ing saktenane kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illallahu kejaba Allah wahdahu hale dhewe Allah la syarika ora ana kang nyukutani iku lahu kedhewe Allah katibul asari utawi Allah iku kang niki anu nggih dados kula pikantuk makna niki saking bapak kula sepindah saking bapak kula kaping kali ya saking paman kula Romo Yemunif Jazuli almarhum terus niki mboten kula gawe dhewe napa sing kula wacakne niku mboten makna kula tapi maknane abah kawula lan maknane paman kawula Gajibul Asari utawi Allah iku kang nyatet pira-pira labet katibul asari utawi Allah iku kang nyatet pira-pira labet nek cara jalalen al asar niku ma ustun nabihi ba'dahum niku asar misale wonten inna nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum inna nuhyil mauta dados nalika Allah Subhanahu wa taala mbinjing nangekaken kita kemudian akan ditampilkan semua oleh Allah apa yang pernah kita lakukan lan termasuk asar kita dados asar niku imma hasanatan wa imma sayyi'atan asar itu ada kalanya yang baik ada kalanya yang buruk jadi ma ustun nabihi ba'dahum jara jalalen cara kita bahasane ngeten bahasane. Dadi misalnya iki desane opo Pak jenenge Pak? Pandanarum. Misalnya teng desa Pandanarum niki nggih. Kau kula aturaken asar iku ana kalane sing apik, ana kalane sing ala. Dan itu akan menjadi sebuah catatan bagi kita. Misalnya awake dhewe wong sing nglakoni asar niku.
pandan arum niki misale urung tahu ana belas mulutan iki kan pan ulane ulut nggih wong pertama kali ngadakno mulutan nang kene ora ana belas masjid ora ana majelis taklim sama sekali wonten pandan arum ini dan kemudian ada orang yang pertama kali mengadakan itu namanya orang yang melakukan asar dan siapapun yang melakukan mulutan manakipan tahlilan jamaah nang masjid majelis taklim dan lain sebagainya setelah itu piantun pertama kali tadi itu akan selalu mendapatkan pahalanya. Kosok wangsule sami mawon, asar lek pas elek nggih wonten mawon, misale pandan arum urung ana belas wong dolanan GI utawa wong dolanan klothok misale. Utawa urung ana wong dolanan apa jenenge togel misalnya begitu. Orang pertama kali yang pernah melakukan di desa pandan arum ini niki nggih. Setelah beliau meninggal pun, setelah beliau mati pun transferan togel ini panggah. Jadi buntut togel ini panggah katut ngoten maksudnya. Ngono, Pak. Lho tenan, tenan ya. Jadi misalnya kalau kamu tukang poli ya. Misalnya poli ini termasuk mardiyun indallah subhanahu wa taala misalnya ya. Iki diri dari pangeran misalnya. Setiap kali ono lomba poli nang kene ono bocah dolanan poli ganjarane mlebu nang awakmu. Misale kuwi mardiyun. Utawa lek sewalike ya masalahe kanggo awakmu selawat. Lah iki iku kajibul asar. Wa asyhadu lan nakseni ingsun anna sayyidana ing sak tenane Gusti ingsun. Wa nabiyana lan nabi ingsun Muhammadan nyatane Gusti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku abduhu kaulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Shofwatul ahyari kang dadi pilihane wong kang pilihan-pilihan. Yang terbaik di antara yang terbaik. Kanten as-shofwah menika masofa min kulli syai'. Wis katakan ahsanu syai' niku shofwah. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi as-sadatil abrar. Salam muka-muka paring rahmat ta'zim sapa Allah wa sallam lan muka-muka paring keselamatan sapa Allah alihi ing atase Kanjeng Nabi wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan para sahabate Kanjeng Nabi as-sadati kang padha dadi gusti al-abrari kang bagus-bagus. Wa ba'du. Fa hadza mongko utawi iki kitab iku ta'likun. Catetan. Niki maknane Mbah Ye Munif. Maknane Mbah Ye Munif ta'lik iki maknane catetan. Catetan. Ala wasiyati Syekhi Al-Arifi billah Abi Ishaq Ibrahim Al-Madbuli. Ing atase wasiate Syekh Al-Arif billah yani wong kang kenal wong ngerti wong paham tenan billahi kelawan Allah Abi Ishaq Ibrahim Al-Madbuli tayyaballahu sarah tayyaba muga-muga bagusake sapa Allahu Allah sarahu ing sareane ning kene paham nggih yen paham kali bahasa kula sareane ku napa lek jare mriki kuburan sami Pak nggih sami nggih oh sami iyalah gak patek Indonesia tenan gak bodoh. Tayyaballahu sarah wa ja'ala lam kumkun dati aki Allah al jannata ing swarga mutaqallabahu inggon baline syekh wa maswahu lan nggon tetepe syekh nggih maswa niku saged dimaknani makor ben beda wa nafa'ana lan muga-muga paring manfaat sapa Allah ing ingsun wal muslimina lan muslimin bi barakatihi kelawan pira-pira berkah syekh wa adalan muga-muga mbalekake Allah aliya ing atase ingsun wa alihim lan ing atase muslimin min salihi da'awatihi ing bagus-baguse pira-pira dongane asyekh wallaha lan mung ing Allah as'alu nyuwun ingsun ayang paengin to paring manfaat Allah bihi kelawan taklik wa ayyaj'alahu lan yen to dadekake Allah ing taklik khalisan ingkang murni liwajhihi krana dzate Allah innahu ala kulli syai'in qadir innahu satanani Allah ala kulli syai'in ing atase saben perkara iku qadirun kang kuwasa. Awalul wasiat. Awalul wasiat utawi kawitaning wasiah. Awalul wasiat utawi kawitaning wasiah iku alika ayyuhal akh bil istiqamah fit taubah. Dawuh alika ayyuhal akh bil istiqamati fit taubah. Alika netepono sira ayyuhal akhu his dulur bil istiqamati kelawan netepi fit taubati ing dalem tobat. Fit taubati ing dalem taubah. At-taubatu utawi taubah fil lughati ing dalem lughah iku arruju'u maknum balik. Dari sisi bahasa, tobah itu artinya adalah kembali. Yukalu dan ngendika age, opo taba dawuh taba, taba bali sapa sahsu to abdu, ai raja'at kese bali sapa sahsu. Wa fi syar'i utawi taubah ing dalam syara' iku arruju umbali amma saking barang. Karena kang ono opo ma iku mazmuman den wado fi syar'i ing dalam syara' bali ilama maring barang huwa kang utawi ma iku mahmudun pinuji fi syar'i ing dalam syara' dari hal-hal yang sangat buruk di mata syara
kepada hal-hal yang sangat baik di mata syarak. Gih, mungkin Allah Subhanahu wa taala utawi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walihada lan iku tetep kedua ikilah taubah. Walihada lan iku tetep kedua ikilah taubah bidayatun utawi kawitan wa nihayatun lan pungkasan. Ada permulaan, ada ending di sana. Fabidayatuha mongko utawi kawitane taubah iku at-taubatu tobat minal kabairi saking pira-pira dosa gedhe. Pertama kali nobati dosa-dosa sing gawat. Summa shagairi nuli pira-pira dosa cilik, summal makruhati nuli saking pira-pira barang kang den makruhake, barang kang den sengiti, summa min khilafil aula nuli saking barang kang nuli saking nulayani barang kang luweh utama. Summa min khilafil aula nuli saking nulayani barang kang luweh utama, summa min ru'yatihi nuli saking oleh ningali abdi utawa sahsu alhasanati ing pira-pira kebagusan, summa min ru'yatihi nuli saking oleh ningali sahsu annahu ing saktenane sahsu iku sarat dadi sahsu utawa abet dadi iku ma'dudan kang kaitung kaanggep tergolong ming fuqara izamani ing saking pira-pira ahli tasawuf utawa wong sufine mongso. Ming fuqara izamani ing saking pira-pira ahli tasawuf utawa wong sufine mongso. Summa min ru'yatihi tuli saking oleh ningali abdi anahu ing saktenane abdi, lek wau sahsu ya sahsu kabeh, nek mau abet ya abet kabeh. Anahu ing saktenane abdi iku sedekah. Temen sapa abdi fit taubati ing dalam taubah. Fit taubati ing dalam taubah. Summa min kulli khatirin nuli saking saben-saben krentek ya turu kang kumrentek apa kulli khatir lahu maring sahsu fi ghairi mardhatillahi ing dalam sakliyane barang kang den ridani Allah. Summa min kulli khatirin nuli saking saben-saben krentek ya turu kang kumrentek apa kulli lahu maring sahsu fi ghairi mardhatillahi ing dalam sakliyane barang kang den ridani Allah. Niki anu Pak nggih. Dadi niki kitabe pancen cilik. Dadi lek ndelok bentuke ngoten cilik, tapi niki kitab gawat. Kula nggih kadang-kadang nggih muskil bolo-bolo nalika ngajak ngaji. Ngaji apa Pak? Ngaos minah husaniyah. Wis siap dadi wali tenan jajahe. Sing maca mboten siap. Tapi kan kula santai mawon wong kula niate mek maca tok. Sing badhe dadi wali kan bolo-bolo niku. Mbah kula ndelok daftaran kok abot. Dados niki kalian mualif dipun kawiti kelawan bab taubah. Bab tobat. Nggih mulai sangka dosa-dosa sing gedhi kados panjenengan nggih pirsa piyambak. Misale dosa gedhe niku nggih. Misale kaya zina, mateni dan lain sebagainya. Kemudian dosa-dosa cilik. Wah niku nggih. Jenengan luwih paham wong nggih telaten nglakoni. Kemudian mulai barang-barang sing gak patek matuk, nggih. Barang-barang sing makruhat. Makruhat niku nggih macam-macam lah. Kathah. Kemudian khilafil aula. Lah niki kan pun mulai mundak. Nek khilafil aula sampun selesai, sampun dilewati, kemudian nobati merasa apa yang ia lakukan, nobati hal-hal baik yang ia lakukan tapi ia sadari. Kadang wong apik niku kan kelemahane, dadi wong apik niku kata Pak, jangan kemudian dianggap yang memiliki banyak kelemahan adalah orang-orang yang tidak baik. Wong apik niku kelemahane luwih akeh. Pertama kali itu mesti merasa apa yang ia lakukan sangat baik. Sangat baik. Lah niku kudu ditobati. Kemudian sing gawat malih min ru'yatihi annahu sara ma'dudan min fuqara'i zaman. Mergo dhewe iku jamaah istiqomah, mujahadah istiqomah, poso telaten, wiridan yo ngethu. Kemudian dia merasa aku ini termasuk ahli tasawuf tahun 2019 ki aku. Kiai rono kaya aku tahun 2019 iki, wis to. Lah iki bahaya, ini perlu ditobati kan. Terus setelah itu nobati tobate dhewe. Jadi dhewe wis merasa bahwasanya semua hal-hal buruk sudah kak tobati, ini perlu ditobati. Barang-barang sing gak matuki kabeh wis kak tinggalno, ini perlu ditobati. Perasaan semodel ngono iku perlu ditobati.
angel wong niki pancen pancen kitab wali nggih. Pokok jenengan mireng ne ngoten tok mawon. Ora patek paham niku sae cara paham tenan malah bahaya. Kemudian nobati barang yang terlintas di hati kita, di benak kita. Ya sekedar terlintas ngoten tok niku perlu ditobati. Pokok iku liyane barang sing diridani Allah taala kudu ditobati. Lah padahal atine awake dhewe buantre ra karuan. Bantre gak karuan ati nawae dhewe. Nyawang apa gak matuk. Kecuali apa sing dilakoni dhewe niku mesti. Niku mesti. Nyawang apa gak demen, nyawang wong liya apa mesti keliru. Jenengan aja pisan-pisan duwe arep-arep pengen bener ning arepe wong, gak mungkin. Wong-wong niku tangi turu mesti nyalahne wong. Lho saestu. Ana wong gak duwe, misale enten tangga misale gak kagungan apa-apa. Ana tangga gak duwe apa-apa. Jenengan cethuk gara iya turu tok gak nyambut gawe. Ana wong ana tangga maramara isuk-isuk tangi turu jenengan buka lawang tanggane ngedukne pedah motor anyar. Salah maneh. Ki apa maksude? Wow, wong-wong do wangel golek duit kono malah ngedak ngedukne pedah. Gak bakal bener, Pak. Gak bakal bener. Tidak terlontar pun niku kudu ditobati. Tidak terlontar pun kudu ditobati. Niku padahal jik ibtida ittaubah, kawitane tobah, durung nihayae. Wa amma nihayatuha anapun utawi katoke taubah, iku fat taubatu mongko tobat kulama ghafala ing dalam kapan-kapan lali sapa abdi an syuhudi rabbihi sangi ningali pengerane abdi terfatahainin kelawan sak kedepe moto, kilangan pengeran sak kedepan tok langsung tobat. Beto kali kita, kita sepodo awon jeneng lho saestu. Saestu mangke wonten Pak, mangke wonten. Lah awake dhewe niku ucul terus. Lah saestu. Dados mangke niku enten istilah ngeten bahasane. Dados malam yastaqim fit taubah la yasumu minat taubah anil fudul wa la yaqdiru ala riayati khatirihi abadan bal taghlibu alaihi khawatirul maasi hatta fi salatihi. Niku jan awake dhewe banget. Jangankan nobati barang-barang sengketok, jangankan nobati barang-barang senggak ketok, barang sengketok tok itu berarti awake dhewe bermasalah. Dalile napa dalile? Awake dhewe jek biasa, kilangan misalnya kilangan apa ya? Kilangan kunci, kunci sepeda misalnya, atau kunci mobil misalnya, atau kilangan dompet, golek gak temu-temu. Jajan jenengan salat Pak. Salat jek takbir tok Allahu Akbar. Kabira walhamdulillahi kasastaghfirullah iya ya mau gak dekek kono astaghfirullah lile. Bayang dong. Lha niki, wah, dadi hudure mbek pangeran niku mboten kok jarang-jarang. Nggih meh blas. Lah wong wis ning jerone munajah kambe Allah Subhanahu wa taala barang donya malah kelingan niku kita, Pak. Tapi ngajine kitab wali. Jan medeni banget. Iki idene sapa jane? Wae ngaji-ngaji apa ngono lho, Pak? Pak takrib apa-apa ngono. Nggih. Lagi lah, dari Imam Syafi'i beribun fakihan wa sufiyan fakun laisa wahida wa inni wa haqillahi laka ansahu wa antadawahni wa inni wa haqillahi iyaka ansahu. Awamu kudu iso belajar fakih sih, awamu kudu iso fakih sih, awamu kudu ngalim fakih sih, paling enggak kaya Mbah Bisri ngeten lho. Yang dereng pirsa nggih niki enten alumni ploso namine Mbah Bisri niki. Niki mulai mondok, mulai dadi santri mpun Mbah celukane. Artinya awet tuwek. Niki min fuqaha'i mutaharijin ploso saking purwadadi niki mbah tapi om mangane kula kadang-kadang Mbah Bisri ndelok kopiane dukur ngoten kula nggih kadang-kadang ya yes piye wong bocah nek ngajine fekeh tok ngene iku nggih mesti gagah ngoten lho maksud kula niku nggih lha nggih ta dari Imam Syafi'i kan man ta'allamal Qur'an nama kotru. Tapi waman takallama bil fikhi niku aduma kotru. Jadi wong niku gelem ngaji Quran tok, gelem belajar Quran. Yo wis apa meneh kok sampe ngapalne. Niku biasane mundak. Nuwun sewu Bu, panjenengan kok misalnya kagungan lare, kagungan putri, apal Quran. Ngoten niku bocah-bocah lanang-lanang gak jelas niku badhe nglamar nggih tratapen. Mereka nama kodruh, mundak pangkatnya.
Wa man takallama bil fiqhi adumat qimatuh lahu. Wa man takallama bil fiqhi niku adumat qimatuh. Ini dari Imam Syafi'i. Uang niku sok-sokan ngomong-ngomong masalah fikih niku pun langsung gagah, Pak. Padahal iki mek sok-sokan tok. Wong bahasan Imam Syafi'i niku namung takallama. Takallama niku guys. Cara wong ngoten cek tas anyaran dari pengurus NU moro-moro dilebokne LBM ning dinding ngalor ngidul nggawa map tulisane Lembaga Basul Masail ngoten lho. Niku wis guyane ra karuan. Meletene ra karuan. Terus kopiane dukur ngono wis. Sekawan. Alhamdulillah dari saya. Wis suriah iki, bahaya ini. Masyaallah. Kok iso Pak ya? Kok dadi suriah iku piye ceritane? Alhamdulillah. Sae, itu apa-apa. Bun. Wa dzakara lan terus soal muhaqqiquna, ulama kang padha nyatakake kabeh min ahli tarik annaman. Ing sak tenane uang nadima kang getune man al dzambi ing atase dosane man, wa atarofa lan ngakoni man bihi kelawan dzambi. Iku faqat sahat mongko teman-teman, sah apa taubatuhu tobaté man. Cukup awake dhewe getuni apa sing dilakoni, ngakoni nek salah, niku pun cukup diarani sah tobaté. Liannallaha karena saat menane Allah Subhanahu wa taala iku lam yaqsa ora nyritake Allah, ora dawuhke Allah alina ing atase kita fi taubati abina ing dalem tobaté bapa kita. As-sayyidi Adam tegese As-sayyid Adam yakni Nabi lah Adam alaihi salatu wassalam illal i'tirafa angin ing ngakoni wa nadamalan getuni. Yakni biqaulihi rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Populer sangat niku. Falau kana mengko lamun ana iku sama ing dalem kono panggonan apa amrun perkara zaidun kang ngluwi utawa nambahi apa amr laqassahu mengko yekti nyritake sapa Allah ing amr alina ing atase kita. Kalau memang ada syarat-syarat yang perlu dilakukan selain i'tiraf wa nadam, maka pasti akan dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mangane sing paling populer niku napa sing dawuhne Hasan Basri at-taubah an-nasuh menika an-nadam bil qalbi wal istighfar bil lisan wa tarku bil jawarih kemudian wal idmar ala alla yaud. Diarani tobat nasuha iku piye? Tobat nasuha iku getuni tau nglakoni barang kaya ngono eleke kemudian lisane menika telaten nyuwun ngapura dhateng Allah Subhanahu wa taala. Njogo napa namine al jawari apa Pak bahasa Indonesia apa Mbah Soya anggota-anggota piye to? Oh enggak tahu anggota tubuh ya bener ya. Aku ngentai suriah ya mah kuala tau ya. Iya Pak bener. Njogo duwe tangan dijogo, duwe mata dijogo, duwe sikil dijogo dan lain sebagainya. Niku jenenge tarku bil jawari wal idmar ala alla yaud. Pancen duwe azam sing kukuh, duwe kemantepan nang jerone ati ora bakal mbaleni maneh. Niku tobat niku. Tapi Sayyidina Ali nate disuni perso. Cara jenengan pripun? Ana wong takoni dosa tobat, tapi sesuke nglakoni neh. Bengi tobat maneh, isuk nglakoni neh, bengi tobat maneh. Jawabane Sayyidina Ali ya santai mawon. Kak pikir iku walah watek-watekane wong Islam. Uang Islam itu watak menunggu, iku api malah. Kula cocok nih, kula cocok. Lah penting cocok, mana neraka wae dhewe. Lah wong awake dhewe kuwi arep salat lho cik maksiat. Salat bar salat, ya telaten maksiat mana? Lho maksud mboten usah diakoni tapi nggih disadari ngoten men lho. Nanti kalau loh positif nih, makanya kalau niku teng bundi-bundi cerita nih. Kalau niku lek teng ploso nih, kalau teng ploso mungkin Mbah Bisri gitu nate mireng akan. Kalau niku sering ngomong teng bolo-bolo, teng bocah-bocah nih, kan kalau biasa kak, nopo nggak kak provokasi, kesannya buatan khusuk-khusuk teman-teman. Kalau provokasi, Mas, semangatmu ngelakoni barang sing positif. Iku kudu imbang kambek semangatmu nglakoni barang sing negatif. Ya heh. Gua baleni malah gelek jalan mboten paham jenengan. Kita harus punya semangat yang sama untuk melakukan hal positif sebagaimana kita punya atau memiliki semangat untuk melakukan hal-hal negatif.
Lamun toh jenengan iku misale nang desa Pandanarum iki ana orkesan, ana dangdut. Kulo wae ndelok ana apa jenenge? Apa Pak iki jenenge? Kaya ngene iki apa jenenge? Baliho, ene banner kok wedi. Saksikan. Purwo dadi bergoyang. Abah Lala. Misale jamaah sakmenten katane niku semangat untuk mendatangi itu, tolong nalika ana jamaah-jamaah asar, maghrib, isya, subuh, duhur niku juga memiliki semangat yang sama ketika mau lihat Abah Lala tadi. Faham betul maksud kula jenengan? Saestu, aja sampe jenengan niku nek nalika nglakoni barang-barang senegatif semangate ra karuan. Hadi misale panjenengan moro-moro kalih kiai panjenengan nggih, wonten Pandanarum niki diajak. Ayo Bu, istighosah Bu. Ayo Bu, selawatan Bu. Ayo Bu, manakipan. Niku kudu gumrek gawe jenengan, iku padha nalika moro-moro wonten tangga moro terus ngejak rasan-rasan, niku kudu imbang. Niki militansinya kudu imbang. Lembute jenengan zikir niku kudu padha lembute kalih tangga sing jenengan rasani niku. Lha niki lho saestu niki. Aja sampe awake dhewe duwe watak nalika nglakoni barang-barang sing ora patek matuk niku semangate ra karuan, tapi barang-barang sing positif ngelemesi. Pak, jam 11:15 lho Pak, iki Jumat lho. Iya. Korekku mondi ya kok ilang. Iya ya. Kados kita biasane lho Pak. Lho, saestu. Pak, kaya wis kira ah, Pak. Lah lho, Pak, kaya wis adzan awal lho, Pak. Khotibe biasane sawi. Kaya iso-iso khotbah dhewe. Sawi. Makane teng pelosok niku mboten oleh khotbah suwi-suwi. Ana khotib khotbah suwi, benjinge gak oleh khotbah maneh. Oke, iyalah ojo panas-panas awan ono meneh. Ngrobokan pura dadi was mboten panas tok niku. Membeli kedekatan khusus kalian anu niku. Neraka niku. Puas. Jan, masyaallah panas ya Allah ya ham. Tapi mboten tau napa sae bae. Ganjaran wis karu-karuan. Lho jenengan kedang terus Pak, jenengan niku misale ngaji, misale jenengan niku wiridan, misale jenengan niku selawatan, jenengan mujahadah, kok sejuk hawane? Kisah Pak. Masalah Pak. Tapi lek jenengan awakmu mbiyen acaramu apa ngaos. Gek panas-panas langsung surga, Pak. Pun positif nih. Amin lho, Pak. Amin. Wes surga ra patek bakat. Gak patek semangat amin ya, Mas. Oke, ulah terus akan male. Wa qaulul ulama utawi dawuh ulama, ana min syarti taubati. Nyatane dawuh ana min syarti taubah ila akhir utawa ngeten mawon inna min syarti taubah ila akhirih, ngoten malah penak ngoten inna min syarti taubah ila akhirih sak tenan iku sang syarti taubah al ikhla'a utawi maren wal azma nya apa to endi mau inna min syarti taubah al ikhla'a utawi mareni wal azma lan cukukoh al yauda ing yen tok ora baleni sapa sahsu utawa abdu iku inama akhaduhu besine ngalap sapa ulama ing gaul bitariqil istimbati kelawan dedalan amrih dalil idin nadimu krana utai wong kang getun ala syek ning atase suwi-wiji iku min lawazimi iku saking pira-pira barang kang netepi nadim al ikhla'u utawi mareni wal azmu lan jogokoh ala yauda ing yen to ora baleni sapa nadim wa ma'lumun lan iku ma'lum annabi taubati utawi saat tenane iku tetep kelawan taubah tuhfaru utawi yento dan sepura apa hukukullahi biro-biro haki Allah apa-apa yang berhubungan dengan Allah subhanahu wa ta'ala yani dosa-dosa sing berkaitan dengan Tuhan wa dulmul abdi lan olengan yoy kaulo li nafsihi maring awai abdi birtika bil ma'asi kelawan ngelakoni biro-biro maksiat tapi duna syirki kabeh dosa iku kena disepura ambil Allah subhanahu wa ta'ala tapi duna syirki sa'liani syirik billahi kelawan Allah sa'liani nyekutokke billahi kelawan Allah mereka kadung wis didawuhne innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik wis kadung
Wa ing kana senajan ana apa syirik wa yarjiu yakum balik syirik ila dzulmin nafsi maringani yo ing awak aidan halimali wa duna huquqil khalqi lan sak liyane pira-pira hak makhluk mimmalin bayani saking bondo wa irdin lan keprawiran. Pokok dosa sing kaitane mbek pangeran. Dosa sing kaitane mbek pangeran misale suatu ketika mbuh repot apa piye mergo lali salat misale ngono. Lah niku potensi dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala masih sangat tinggi. Tapi ojo bahas dosa sing kaitane padha menungsane, padha makhluke Allah Subhanahu wa taala. Utang misale. Utang niku gawat. Utang niku gawat. Malah Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku ndawuhaken yufaru li syahid kullu dzambin illaten. Yufaru li syahid kullu dzambin illaten. Ya kan, Mbah? Ya ta, Mbah? Oh, kok kudu ya, Kak. Yos. Wah, gawat to. Kalereni suryahmu. Lah, yufaru li syahid kullu dzambin illaten. Uang mati syahid niku kabeh dosane disepuro ambe Allah Subhanahu wa taala kecuali utang. Amrah. Utang, Pak. Ini kaitannya kalih uang liya masalahe. Terus kemudian masalah irdi. Masalah irdi yo misale nggih niku. Nggih kados kula aturaken wae misale moro-moro kula teng pundi ngrasani Mbah Bisri yo misale. Lah niku kula kudu njaluk sepura. Lah lek niki kan mboten ngrasani wong-wonge enek. Kula mboten ngrasani wis langsung kaomongne ngono mawon. Wa sayatilan bakal tumeka wa al kalamu dawhaki alih mengatasi mal wa irdi insyaallah subhanahu wa taala wa badalan ngawiti sapa syekhu asyekh yani asyekh Ibrahim al Madbuli bi taubati kelawan taubah li anna hakrono sak tenaning taubah iku asasun dasar li kulli maqamin kedue saben-saben pangkat kedue saben-saben tingkatan ya taroko kang munggah ilaihi maring kulli maqam sapa al abdu kawula hatta yamuta hingga mati sapa abdi fakama annaman mongko kaya-kaya sak tenane uang la ardo kang ora ana bumi iku lahu kedue iman ikulah bina ora ono bangunan ikulah hu kedue man kadzalika kelawan kaya mengkono-mengkono man man utawi uang la taubata kang ora ono tobah ikulah hu kedue man iku falahala mengko ora ono tingkai ati iku falahala mengko ora ono tingkai ati lahu kedue man wala maqama lan ora ono mundai pangkat iku maujud wa minggalamihim lan iku saking dawe ulama uto katakan al-qaum misale man ahkama maqama taubatihi utawi dawuh man ahkama ila akhirih man utawi sapa wong iku ahkama ngoko hakiman maqama taubatihi ing makam tobaté man hafizahu mongko jaga ing man sapa Allahu Allah min sa'ir syawaibi saking sekerene pira-pira barang kang nyampuri allati fil a'mali kang tetep ing dalem pira-pira amal selalu terbantukan untuk memiliki amal-amal sing khalisah lillah subhanahu wa ta'ala fahiya mongko utawi taubah iku nadhiru maqami zuhdi tondene maqam zuhud fit dunya ing dalam dunya yahfadun jogo mboten yahfaduhu mboten niku hae sampean bundiri Pak yahfadun jogo apa zuhud sahibahu ing wong kang nglakoni zuhud utawa wong kang duweni zuhud mingsa irima saking sekere barang yahjubu kang ngaling-alingi apa ma anil haqi saking Allah kang hak wa hasalan gegerei sapa asyekh alal istiqomati ing atase netepi fit taubati ing dalam taubah li anahu kono sak tenaning kelakuan iku mata magana kapan-kapan ono mane zaidah ya iku fit taubati ing dalam taubah apa awijajun bengkong kok pertama kali tahapan pertama rupane taubah ini tidak beres ing sahaba mengko katari apa hukmuhu hukume awijaj fi kulli maqamin ing dalam saben-saben maqam tak dahu kang sause maqamit taubah fayasiru mengko dadi fayasiru mongko dadi apa binauhu bangunane abdu iku muhal-halan kang ringkih ngaten bapak nek manane iku muhal-halan kang ringkih kaman kaya uang bana kang bangun man haitahu ing kebone man minal labini saking boto mentah aliyabisi kang garing bighairi tinin kelawan tanpa ndut iku kaya uang bangun ana botone tapi ora kuat ngekei semen kala sayyidi Muhammad ibn Ainan Sayyid Muhammad bin Inan, ya Allah ya Rabbi ya Karim, Al-Umari rahimahullahu subhanahu wa ta'ala man istaqoma fi taubatihi man utawi sapa wong iku istaqoma jejeg sapa man fi taubatihi ing dalem tobat man anil ma'asi saking pira-pira maksiat irtaqo mongko bisa mundak man ila taubati maring tobah mingkul lima saking saben barang la yakni kang ora maedai apa ma wa man utawi sapa wong iku lam yastaqim ora jejeg man ora istiqomah fiha ing dalam taubah la yasyumu mengko ora bisa ngambu man minat taubati saking taubah anil fuduli saking leluwihan
raihatan ing gondo iku la yasummu minat taubati anil fudul ora bisa gondo raihatan ing gondo wala yakjirulan ora kuasa sapa man ala riayati khatirih ing atasi jogo ing krentekeman abadan ing dalam selawase. Dia tidak mampu mengendalikan apa yang terlintas di benaknya, bal taghlibu balik nglindih alih ing atasi man apa khawatirul maasi piro-piro krenteke piro-piro maksiat hatta fi salatihi hingga ing dalam salate man, sampai-sampai merencanakan hal-hal buruk terhadap Allah Subhanahu wa taala itu dalam salatnya. Wa ta'ammalan angen-angen sira kaulahu ing dawuh Allah Subhanahu wa taala lil ma'sumil akbar maring kanjeng Nabi kang den rekso al akbari kang paling agung yakni Gusti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak, fastaqim mongko istiqomah sira kama umirta, kama koyo barang utawa kama umirta koyo oleh ira den perintah wa man sartane uang. Niki kula maknani cara anu nggih, cara muallif nggih. Kanten iki cara jalalain mboten ngeten iki. Mergo nek cara jalalain niku fastaqim kama umirta ay wal yastaqim man taba ma'ak. Abi cuman lek niki kudu ngeten maknane. Kanten nyocokne kalih muallif iki. Fastaqim mongko istiqomah sira kama umirta wa man sartane uang taba kang tobat man ma'aka sartane sira. Fa amarahu mongko perintah ing kanjeng Nabi sallallahu Allah taala bil istiqamati kelawan netepi fit taubati ing dalam taubah. Waman lan uang taba kang tobat sapa man ma'ahu sertane kanjeng Nabi min jami'i ajbahi sanging sekabiane pira-pira pendereke kanjeng Nabi wa ummatihi lan ummati kanjeng Nabi. Wa qala sayyidi aliunil khawasu Sayyid Ali Al-Khawas menika gurune Syekh Abdul Wahab Asy'arani murid Syekh Ibrahim Al-Madbuli. Syekh Ibrahim Al-Madbuli niku anu Pak panjen piantun sing luar biasa banget. Wa kadzalik Syekh Ali Al-Khawas setengah sanging luar biasa nih masyhur Syekh Ibrahim Al-Madbuli niku senajan mboten menangi Kanjeng Nabi tapi biasa nalika napa-napa ngoten biasa pepanggian kalian bahkan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menika yaqodatan yaqodatan bi kaifiyatin ma'rufatin inda ahli al-qaum dengan cara-cara yang memang sudah pun to dadi wali sik Pak angel jelasne ngene iki wis pokoke lek padha-padha waline wis paham lah iki kudu piye carane enggak muskil ngoten maksudnya. Jadi ketika ada muskilan-muskilan, ada ketika ada masalah-masalah, ada hal-hal yang rumit, menika langsung konsultasine kalian bahkan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kadzalik Syekh Ali Al-Mursyifi niki. Kemudian kagungan murid top namine Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Wah, niku muridé pun kuatah. Syekh Ali Al-Mursyifi niku termasuk sing populer muridé nggih Ibnu Hajar. Ibnu Hajar niku nggih muridé. Walaupun awalnya niku musuhe. Awalnya niku mboten kok musuhe mboten. Wong ingkar banget lho gamane. Wong ingkar banget. Kanten nggih ngoten niku Ibnu Hajar niku jaman sonten awal-awal nggih kaya Mbah Bisri ngeten niki ahli fikih ngoten. Jadi nyawang apa-apa niku gampang ingkar. Eh fikih ini kan eneke mek loro tok, halal haram gitu. Neraka surga, neraka surga. Padahal yo wae liyane neraka mek surga niku jan. Sekoten niku. Dawe pripun waqala Sayyidi Ali Al-Khawas man istaqama fi daubatihi wa zahada fi dunya faqad intawa fihi sairul maqamat wal ahwal as-salihah. Man utawi sapa wong iku istaqama jejeg man fi taubatihi dalam tobaté man wong kok tobat sing tenan wa zahada lan zuhud man fi dunya ing dalam dunya faqad intawa mongko teman-teman kalempit fihi dalam man apa sairul maqamati sekirine pira-pira makam wal ahwal lan pira-pira tingkah as-salihah kang bagus. Cekap mriki mon nggih Pak nggih. Ilahuna wallahu taala a'lam bisawab. Alhamdulillah. Astaghfirullahaladzim. Bon, apa nih? Tidak ada. Tidak ada apa? Mudah. Kak jagongan sekedap ya. Alhamdulillah. Sepeda malih kulo. Nyun agung pangapunten datang panjenengan sedaya. Dados ententenan panjenengan. Sing paling penting muga-muga ngajine awake dhewe muga-muga paringi istiqomah. Amin. Lan ilmu ingkang kita kaji mugi-mugi merupakan ilmu sing manfaat barokah. Amin. Manfaat itu mampu meningkatkan kualitas kita secara pribadi, barokah niku mampu berkembang dengan baik. Jadi senajan ilmu niku titik, ngajine niku titik tapi nek barokah insyaallah iso mundak karepe dhewe. Mergo al barokah menika istiadul khair. Dadi mundak-mundake hal-hal yang bajik, hal-hal yang positif. Lah ngaji-ngaji sing model ngeten iki estu-estu penting sejatosé panjenengan. Ngaji kitab ngeten iki. Makane kula niku wong sal wong sul usul.
usul teng tiang-tiang niku, wong-wong nek ngundang kiai, aja mok kon pidhato, kon ngaji. Cuma kon pidhato. Kon ngaji, Pak. Niki wayahe mulutan jenengan waosne Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jenengan terangne, Pak. Pripun Mbah Kanjeng Nabi niku? Gayane pripun, modele pripun, senengane nopo? Kula niku pengen belajar demen kali Kanjeng Nabi. Lah padahal wa min alamatil muhib menika adalah ittibaul habib. Termasuk alamat pecinta adalah selalu nderekaken yang dicintainya. Ibu-ibu, bapak-bapak kok tasik cinta kali jenengan, mesti tunduk kali jenengan. Kok mangkin teng dalem kok ketoke mboten patek manut kali jenengan. Lah niki perlu dipertanyakan cintanya. Lho ngene saestu, min alamatil muhib niku ittibaul habib. Dan bagaimana kemudian kita bisa mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa kita mengenalnya dengan baik? Mengani kiai-kiai sing teng inggil-inggil niku pun Mbah Yai nyan waosaken kitab njenengan terangaken. Nggih, pun. Terus lepas mulutan ngene aja disangoni, Pak. Gak sepakat Mbah Bisri. Mbah Bisri gak sepakat sebagai kiai sing biasa laris nek wayah mulutan. Nggih. Kulo niku rada ingkar nek wong diundang mulutan kon ngaji terus gelem disangoni. Iki bocah zalim tenan. Lah, saestu zalim tenan. Masyaallah. Lha lengket ta? Padahal man hayya'a li qira'ati Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'aman wa jama'a ikhwanan wa auqada sirajan wa labisa jadidan wa ta'attara wa tajammal li ta'dhimi Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam hasyarahu Allahu yaumal qiyamah ma'an nabiyyin fi a'lal illiyin. Ya nek gayane manduk-manduk kowe paham, Pak. Masuk lah kene. Aku malah cuaca gak kowe. Lah, sebenarnya kalau bahas apa? Man hayya'a li qira'ati Maulidin Nabi ta'aman. Ana wong sing gelem kangelan, gelem rekoso, gelem berkorban untuk menyediakan sesuatu. Mbah kuwi ambeng lah, mbuh kuwi berkat lah, mbuh kuwi roti lah, mbuh kuwi mek sekedar teh kopi, rokok rong cepet. Likiro ati Maulidin Nabi sallallahu alaihi. Iki lek sembah aku gara-gara muni rokok rong cepet terus viral, masalah gitu. Tapi ya lho mboten, artinya memang ada yang mau kita keluarkan untuk ngegungke ulang tahun Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lho niki hasyarahullahu yaumal qiyamah. Yaumal qiyamah. Ma'an nabiyyin fi a'la illiyin. Lah sak ngerti kula, mbuh piye critane maromoro teng Indonesia niku sing siap-siap niku mesti wong-wong masyarakat. Kiai ini gak patek ngetokne apa-apa ngoten lho. Kiai ini iki malah entu-entuane lho. Mbah Yai iki piye critane? Mungkin lho tadi. Wes saya itu ya, itu. Kadang-kadang muskil. Kiai ini panen masyarakat malah ngomotok di sembarang kalih. Lah Mbah Yai nuwun sewu, lah panjenengan ngamalaken dawuh jenengan iki kapan? Masuk lah jenengan. Lah, jenengan ngaos perasaane sami mboten kali kula. Gak penak nggih jenengan. Lah kula mboten napa-napa kula padha kiyaine los mawon kula. Lah jenengan aja. Aja mok rasani kiai malati. Mergo anu al ulama niku al alim niku anu sumun qatil. Al alim niku sumun qatil. Kiai niku kaya racun sing membunuh, Pak. Tenan. Aja mok rasani wis to. Lah wong padha-padha kiyaine aja ngrasani wis aja. Lah kula santai mawon setengah kiai kula niku. Oke, lah bener tak, Pak? Oh, saya itu prinsip. Awak itu kudu syukur dengan rasanya Allah Subhanahu Wa Taala merkondue moho moho guru yang mengadatkan kebiasaan-kebiasaan yang sangat baik. Insya Allah di mata Allah Subhanahu Wa Taala. Yo sembuh kui rupa manakipan, buh kui rupa solawatan, mulutan, tahlilan dan lain sebagainya. Luar biasa, luar biasa. Jangan jenengan dadi wong. Katakan dadi wong Rusia no misalnya, senajan rodok mbangir, wong mesti melu mulutan jenengan. Tapi mergo jenengan dadi wong Pandanarum, sing senajan rodok pesek, yeah. Tapi ditinggali warisan kebiasaan hal yang sangat baik, luar biasa, luar biasa. Masya Allah.
Kejenengan kan mboten patek tuman. Jadi ngono iki asline oleh apa ora? Kenek apa ora? Ngono iki dalile apa? Kan mboten patek tuman. Nggih lah wong NU. NU gak patek butuh dalil. Dalile nderek. Kula niku nembe budal. Kula nembe mlebet tenggene sang perbatasan kura dadi Demak. Mrono kula niku teng wingine trek. Teng wingine trek niku wonten tulisan ngeten. Nderek dawuh kiai. Tak trek, Pak. Lagi langsung. Iya, iya, siap, siap, siap. Aku ya manduk-manduk tok. Dadi yang greget nih tenan. Senajan salah tulisane. Mergo ndukure niku wonten tulisane ngeten. Fastabiqul khairat, tapi salah. Tapi salah tulisane, tapi aku kan paham. Iya, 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 apik. Ngesore sing paling menarik banget. Nderek dawuh kiai. Suatu ketika para sahabat niku protes dengan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jenengan niku angger didangu. Islam paling menarik niku pundi? Keimanan paling menarik niku pundi? Manah sing paling sae niku manah tiyang pundi? Jenengan selalu jawab Yaman. Gitu, al-iman Yaman wal hikmah Yamaniyah. Lha nggih. Ngoten niku napa sebabe? Wong sing paling istimewa mbah jenengan kok mesti wong Yaman. Napa sebabe? Mergo wong Yaman kuwi ora kakean takok angger diajak apik ndang budal ora kakean takok. NU banget ora? NU banget mboten? NU banget. Pokok mbah Yai dawuh, "Ayo malam Jumat kumpul yasinan." Oh nggih mbah Yai. Wis dik nggowo ampun bareng. Mbah Yai ini melu maneh. Alhamdulillah, ngapunten Pak Yai ngapunten saestu. Alhamdulillah, tapi saya lho. Nggih. Lho tapi ampun saya ngomong begini bukan berarti apa yang saya omongkan ini kemudian tidak apa yang sudah menjadi kebiasaan kita hari ini kemudian tidak ada dalilnya. Nggih, tugasnya Mbah Bisri inilah yang menjelaskan kepada semuanya bahwasanya kabeh niku berdalil. Kabeh niku bersanad. Mboten mungkin. Mboten mungkin. Mboten nonton omongan, gerakan, niat, tujuan kok mboten cocok kalih napa sing diperintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus makbulah indallah niku mboten nenten. Mboten nenten kegiatan sing ora diilmoni banjur ditampa mbek Allah taala iku. Kaon. Kabeh masing-masing dari kita ini sangat penting sekali untuk ngaji. Napa mergo? Mergo awake dhewe kabeh sing diitung ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala itu apa yang kita pahami. Bukan apa yang hanya sekedar kita kerjakan, tapi apa yang kita pahami, apa yang kita sadari dengan baik. Yen aja sampe salat ora paham, aja sampe jenengan wiridan ora paham, jenengan nglakoni barang ora paham. Ayo betapa pentingnya panjenengan selalu memiliki kedekatan baik secara emosional ataupun secara napa nggih. Ya pokoke duwe kedekatan lah dengan Mbah Yai-mbah Yai sing wonten ngajeng niki lho. Saestu. Kula niku katerin kali Mbah Bisri niku demen. Kula nggo jlogi Mbah Bisri mboten mergo piye. Saking idola kula. Mergo kula pun yakin banget Mbah Bisri isuk mesti dadi kiai. Minimal ning desa. Yakin kula. Lho, aja ngentai mbek kiai desa. Munggo kula kiai desa niku paling potensial mlebu surga. Lek kiai kutho ora angel. Kiai kok rada populer, kon mlebu surga rada angel. Kiai lho kowe. Lah kiai desa-desa ngeten iki napa tujuane? Maksimal to mak nggih berkat lho, Pak. Niku pun notok. Paling elek tomake berkat dobel. Niku pun paling elek. Wes saestu. Wes saestu, yakin iki. Kok wis wis pun to, masyaallah. Wes jan Mbah Bisri jenengan undang tok bahagia. Lha lek jenengan ngundange model koyo aku. Wes saestu. Oh jenengan wes jenengan selawat mon kadang ngrundel ae, nggih Pak. Waduh, tak saestu. Angel. Alhamdulillah itu di kanca-kanca modele koyo ngeten iki. Masyaallah. Mugi-mugi bolo-bolo sing sami ngaos wonten mriki min setel mahit artose mutaharis pun dimawon. Mugi-mugi sedaya purun obah purun berjuang purun nasir nopo ingkang dipun kaji selama wonten pondoke duka santri ploso Lirboyo Sarang Tegal Rejo atau pondok mana saja muga-muga kabeh iso kompak iso bersatu amin noto panjenengan-panjenengan sedaya putra wayah panjenengan sedaya aja diwarai dadi mas yo sampean ahli ahli basul masail saya aja membiasakan diri senengane khilaf paham eh. Ketika ada titik yang bisa kita satukan, ojo dibiasa no duduh nih ribuan perbedaan. Ketika ada satu titik di mana kita bisa duduk dan ngopi bersama, ojo sampai awal itu buka
hal-hal yang kemudian akan mengacaukan semua itu. Ojo sampai ono alumni peloso terus uwe ekstrim diajak ngaji kumpulan alumni Lerboyo misalnya gak gelem. Ojo candi son. Oke, saya itu masyayikhinal kiram sedaya kiai-kiai kita itu antar pondok sangat rukun sekali, sangat kompak sekali. Jangan sampai kemudian anak-anaknya ya ini putra-putra ini panjenengan niku alumni-alumni niku banjur terus ora kompak. Kompak entah itu di lembaga-lembaga NU atau di lembaga-lembaga yang lain. Lah iso yo ning NU, iso NU. Arep mlebu Muhammadiyah yo mbane kadung mondok ning Lerboyo 10 tahun kok mlebu Muhammadiyah. Dalam? Oh, gitu-gitu itu kok Ki Babi Sri ini kan rencananya ngoten kan mulai ingkar ya. Nggih. Babi Sri ini kok mane nggih, iya Babi Sri. Saat ini dari Suriah, ya, makanya dia semangat dengan NU. Aku dikungkuk Mbak Bisri terus mariku dicopot sangka Suriah terus malah gak pengen berjuang dengan NU. Kan watak. Loh saya itu watak. Ono wong ahli jamaah iku mergo ngimami ono, Pak. Loh, saya itu. Saya itu. Waktu akeh nih wong NU model ngoten niku. Wah, niku lembah niku lho. Wis semangat masuk Allah jamaah istiqomah banget. Sekali diganteni sing rodok teteh sithik suarane ngoten pun sesuke gak jamaah. Pindah masjid. Lah perlu gawe masjid anyar. Masjid tandingan, ojo Mbah, ojo. Al ilmu kulluhi fi kalimatain. Al ilmu kullu fi kalimatain. Semua alumni dengarkan ya. Al ilmu kullu fi kalimatain. La tatakallaf ma kufit wa la tudayyi' ma stukfit. Kalau jenengan pulang dari pondok, kemudian di daerah sampean itu sudah ada yang ngatasi, sudah sampean tenang ae. Tenang ae, derekno, diladeni. Didukung, disupport. Kalau memang itu baik. Sekali lagi kalau memang itu sesuai ambek kitabmu, sesuai ambek ngajimu, derekno. Wala tudayyi mastukfit. Tapi ketika panjenengan pada saatnya nanti diberi beban tanggung jawab, moro-moro Mbak Bisri, sampean ngimami nggih Mbak Bisri. Mbak Bisri sampean ngimami tahlil nggih. Sampean khotbah nggih. Ojo terus gua ya. Boten-boten ampun kula, ampun kula. Jo, budal idul. Budal ae. Cuk gua ya gaya. Ono nggone tawaduk iku ono. At-tawaduk hahuna. Ora kok terus awakmu kon ngimami usah jelas-jelas ora enek sing iso ngimami kon ngimami. Mboten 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 ampun kula ampun kula. Mbasan diimami wong liya. Ya Allah jatuhno aku lah. Walah. Wis aja aja tuman ngono kuwi. Biasa wis budal ya budal ae. Wayahe budal budal lek pancen salat sing atas si derekno. Siaplah jadi makmum sing muafiq, lek pas sawaya-waya dadi imam yo imam sing mutok. Iki kanggo santri. Mergo niki kan asline pengajiane pengajian alumni to niku asline niku. Mane kula nggih ngomongi bolo-bolo kula niku. Mboten kok badhe mau itu mboten, Pak. Mboten, kula nek ngomongi bolo-bolo nom-noman kan kathah. Mulai kathah to niku bolo-bolo nom-noman sing sami mantuk, sami boyong, nggih mugi-mugi sedua yo estu-estu dados santrine para masyayikh, dipun akeni dados santrine para masyayikh fid dunya wal akhirah. Niku penting sangat niku. Saestu, alaqah bainana wa bainakum bainana bainakum wa bainama hadikum itu benar-benar harus dijaga dengan baik. Aja sampai terus putus, aja sampai terus pedot. Aja tuman, aja tuman gak nyambung. Niki Mbah Ghazi niki nggih. Nggih, lha oh Mbah Ghazi niku malah mboten menangi. Jenengan boyong tahun pinten, Mbah? 83, Mbah. Bener 93. Oh iya 93. Oleh 93 93 Mbah Yemi seto. Nggih, Mbah Yemi seto leres nggih, Mbah Yemi seto. Oh, watah niki guru kula enten niki, Mbah Zadun niki guru kula niki. Niki guru Alfiah kula riyen. Nah, kuatah. Lek kula cek cuwilik mbiyen, niku sing sering sing populer banget niku Pak Ghazi. Populer, Mbah Ghazi niki populer mbiyen. Nggih, astu Mbah Ghazi niki aku cek cuwilik niku wis mulai Mbah Ghazi sak monten sampai Kak Salib. Iku lha tenan. Iku saestu. Ya Allah, lha saestu. Betapa iki Pak Bisri, makanya penting sampean ngomongi sing nom-nom iku. Betapa mereka-mereka semua ini adalah orang yang selalu berusaha untuk menjalin alaqah bainahu wa baina masyayikhihim. Lha tenan iki. Nyapu kok sampai akhirnya koyo kula-kula barang sing bayi niku jek paham, jek denger, jek kenal. Nggih. Niki kan sederek kula niki, kakang kula niki, Kang Bahak niki. Niki sederek kula manggen ten mriki. Nggih sae to mriki. Hijrah to mriki. Kok coba mboten ten Kang Bahak nggih mboten budal kula. Ayo wonten Kang Bahak. Umumnya wong undang-undang kan nuwun sewu Gus, panjenengan kedah rawuh anu. Mboten Kang Bahak. Eh teko lho, aja gak teko lho.
Alhamdulillah. Saya betul dapat apa? Betul dapat apa? Yang paling penting bolo-bolo kuabeh, bolo-bolo kabeh kudu tegak. Yakin, mantep. Ora sangger sulo. Wong iku beda-beda, wong iku beda-beda. Kula tasih emot kalih setunggaling hadis qudsi ingkang dipun riwayataken Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam an Rabbih azza wajal. Dawa niku Pak, pokoke kak singkat mawane. Inna min ibadi al-mu'minin man la yuslihu imanahu illa al-faqr. Iku ngono Mbah. Penting kanggo awakmu Mbah. Aki tenan ya. Jadi dari Allah Subhanahu wa taala. Lo yakin iki yakin gak ngapus ya. Iki ning ausat. Ausat li Tabrani. Saman delok. Saman sing duwe kitab iki. Ora on duwe yo nyilih lah. Inna min ibadi al-mu'minin. Inna min ibadi al-mu'minin man la yuslihu imanahu illal faqr. Aku ki duwe kawula-kawula, katakan santri-santri sing iman sing mantap. Tapi sing la yuslihu imanahu illal faqr. Dan yang membuat dia sangat istimewa adalah kemelaratannya. Aku ki duwe kawula-kawula sing iman nemen melarate. Pancen gak gawe ngono. Mergo piye wa imbasatu lahu afsadahu dzalik. Kok sampai iki engko kak kei kesugihan, kok kak dadekne wong sing rada sugih titik mulai iso belajar kredit ngono tok masalah. Ilang kiyaine, ono sing ngono iki. Ilang kiyaine. Wa inna min ibadi al-mu'minin man la yuslihu imanahu illal ghina. Tapi aku yo duwe kawula-kawula sing pancen kak sugihno. Mergo apa? Walau afqartu la afsadahu dzalik. Mergo lamun bocah iki kak dadekno wong fakir, masalah luar biasa. Ilang iman, ilang santri ini, ilang NO ini, kudu sugih. Ada mental-mental semacam itu. Wa inna min ibadi man la yuslihu imanahu illa as-sihah, illa as-sihah. Ana wong iku imane mergo waras. Mergo gak paringi kewarasan, sehat wal afiat, segar bujar. Wes metekel-metekel awake misale. Iman. Lau asqamtuhu la afsadahu dzalik. Mergo lamun kak kei loro bocah iki bermasalah. Langsung owah kesantriane. Tapi ya wonten malih, inna min ibadi man la yuslihu imanahu illa saqam. Aku iki duwe kawula sing selalu kak kei loro. Terus penyakitan terus. Pilek ae sakjane. Tak kula kadang kula niku kecilik sampe sak niki kula nggih bingung apa tambane. Mbasan kula maca hadis niku kula baru sadar. Oh iya. Kira-kira aku masalah lah mentok gak loro. Mangane kula tunggu dipundi kok kacu. Mergo kula niku mboten saged pisah saking pilek. Pilek ae. Beler. Prosoku kanca-kancaku kelas loro SD wis gak beler. Aku panggah beler. Padahal anakku lulus SD. Mergo lau ashah tahu la afsadahu dzalik. Mergo bocah iki lamun toh kakek waras masalah. Inni mudabbirun bi ibadi bima fi qulubihim. Oh ngeten ngeten. Inni mudabbirun ibadi bima fi qulubihim. Wis toh usah kakek takok, ora usah kowe melu-melu ngatur caraku ngatur kawulaku. Inni alimun khabir. Artinya apa? Bolo-bolo alumni kabeh iki panjenengan sedaya bapak-bapak. Panjenengan-panjenengan sing tenang. Aku ndelalah kok sugih. Panjenengan iki kudu syukur, senyukire pangeran. Sakel dadekno melarat nggih iso. Nalika jenengan melarat, jenengan kudu tetep syukur. Berarti dengan melarat itu mungkin itu adalah jalan selamat iman panjenengan. Kira-kira ngoten niku kira-kira. Kira-kira ngoten niku. Mugi-mugi setuwo yo, mugi-mugi dados ahli ilmi ahli hayat. Dadas tiang-tiang sing turun ngaji selalu pengen mundak wonten ngersani Allah Subhanahu wa taala. Nggih saestu, semua kegiatan harus selalu diiringi dengan ngaji aja sampai mboten. Kabeh lagi kari kula wong ploso nggih, wong kula wong ploso. Ploso niku mesti mboten ado-ado saking Sarang, mboten ado-ado saking Tegal Rejo, saking Lirboyo misalnya mboten ado-ado. Arti cara tarekah niku mesti tarekah ngaji. Ora patek tarekah dukun bleng, paham ora? Tarekah ngaji. Amra ngaji dadi lamun ana santri ploso mule kok dadi dukun kaya awakmu ngono kuwi. Ya ta. Wah, lha niki kan khatib masyhur niki kan. Niki kan anu juru pidato tukang kampanye populer niki kan. Ayo cara santri ploso kudu ning. Mergo pancen ngoten niku. Cara Asyid
Muhammad Alawi Al Maliki Al Hasani. Panjen pondok niku panjen duwe ciri khas dhewe-dhewe. Misale ngeten. Kula tasih emut dawe Sayyid Muhammad niku wonten setunggaling taklifane niku dawuh ngeten. Famadrasatu Rabi'ah Al Adawiyah niku qomat alal mahabbah al ilahiyah. Jadi pengajian ni Rabi al Adawiyah. Oh, ngeten. Famadrasatu Rabi'ah al Adawiyah. Wadhinnun al Misri qamat alal mahabbah al ilahiyah. Onok pondok ni ku tujuannya adalah membangun rasa cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Onok mana? Sing modele koyok. Famadrasatu wamadrasatu Hasan al Basri niku tajalu makarim al akhlak. Tajalu makarim al akhlak. Jauharon. Wa asasan li kulli ibadatin wa ta'ah. Cara Hasan Basri sekolahane madrasahe pondoke niku babagan yang paling dipentingkan adalah membangun makarimil akhlak wa mahasinil adab. Membangun budi pekerti yang baik, tata krama sing apik. Untuk menunjang semua ketaatan dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ana maneh modele meh sami madhabe kalih niki, kalih Asy'ib Ibrahim Al-Madbuli. Misale kaya Al Haris Al-Muhasibi. Praktiknya meh sami mergo menika madrasah menika qomat ala muhasabatin nafsi wa tazkiyatiha wa ismatil jawarih wa tadhhiriha. Artine kita harus mampu benar-benar menjaga hati kita, menjaga anggota tubuh kita, cara bahasane Mbah Bisri. Kalau nggih mboten ngerti bahasa yang tepat itu nopo. Mergo Mbah Bisri duwe makna anggota niku mergo maknane kiai-kiai niku lek angger akdok niku dibaknani nggawa to. Jadi kalau mboten ngerti Mbah Bisri benar apa tidak, tapi wong kula nggih mboten wani komentar mergo Mbah Bisri niki pun sering mlebu teng YouTube teng ngene ustaz viral gitu. Aku gak wani komentar aku. Alhamdulillah. Sembaling manting panjenengan dongaaken mugi-mugi bolo-bolo sing niki sing sami ngaos niki mugi-mugi paringi istiqomah. Mugi-mugi paringi himmah sing aliyah. Nek kudu syukur Pak sampean Pak. Lho tenan. Tenan. Masya Allah, sampean kudu mok niati khidmah kanthi apik. Diam re. Nyebabi sampean gelem matlaah mane ojo terus dadi kiai terus malah gak matlaah. Wah, aku dadi kiai yo. Uang itu Mbah Yai selalu dawuh ini di awal DKB. Uang itu selama gelem matlaah, selama cik gelem ngaji, insya Allah potensinya menjadi lebih baik. Tapi sekali dia merasa bahwasanya dia sudah ngalim, selesain. Buat sang ngalim kok ya apa? Uang kok wis ngeroso. Fa idza dhanna annahu alimun faqad jahil. Uang kok ngeroso lek dhek iku wis goyah ngaji nih, wis mentok ngaji nih, faqad jahil. Mendadak sontak dia menjadi bodoh, menjadi tolol. Mengane Mas yo bolo-bolo kabeh dadi kiai, sopanis gede-gede, opone kopi ayo rada dugur-dugur ngono kuwi. Awakmu kudu tetep matlaah. Panjenengan ndongaaken saestu. Lan kula ngendherek ndongaaken niki pondok niki, niki. Napa pondok Pak jenenge Pak? Futuhiyah. Mugi-mugi bolo-bolo sing sami ngaos wonten mriki pikantuk futuh saking Allah Subhanahu wa taala sesuai namine. Mergo asmoi kinarya Jawa. Kula tasik kemutan dawe Mbah Fakih Langitan. Santri ora usah wedi, ora usah geter. Nyuwun terus ning Allah Subhanahu wa taala muga-muga atine difutuh. Mergo nek wis santri atine difutuh, wis ora ana kitab angel. Wahab gampang. Ikna gampang. Ihya iso. Sembarang kali iso. Mane muga-muga bolo-bolo sing sami ngaos wonten futuh ya muga-muga paring istiqomah. Manae estu-estu difutuh kali Allah Subhanahu wa taala. Lan panjenengan sedaya wonten sak lebeting bulan Maulid niki mugi-mugi estu-estu saged nglampahi perkawis ingkang marmaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula kinten cekap niku saged kula aturaken, kula nyuwun agungi pangapunten dhateng panjenengan sedaya. Nyuwun agungi pangapunten. Sedonga dina ngalah mugi-mugi sae sedaya. Mugi-mugi sedaya pinaringan sihah wal afiyah. Mugi-mugi pinaringan manah ingkang tumakninah sakinah. Lan mugi-mugi nek tapi ojo kesusu nek pun wancine mugi-mugi benaringan husnul khotimah. Ojo kesusu, tenan. Wong sing paling istimewa niku sing mantola umruhu wa hasuna amalu. Nggih, wong paling istimewa wong sing umure dawa tapi amale api. Ojo diwale umure dawa gak jelas kelakuane. Ojo oleh sing sial maneh nek wis umure pendek gak jelas pisan. Lah iki masalah. Masalah duwa tapi amale api. Allahumma amin. Wis muga-muga waras kabeh lah. Waras itu penting. La ni'mat kasihah wala ghina katibin nafsi. Ora ana nikmat ngungkuli waras, ora ana sugih kaya padange ati. Mugi-mugi manah panjenengan sedaya pinaringan padang sing Allah Subhanahu wa taala kula kidem cekap. Wallahu taala a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.